Tapi mboten wonten konflik-konflik. Kula mboten. Yo mboten. Sedoyo persatuanane ta sae biasa. Nggih, sae ya. Akur nggih. Rukunane nggih sae. Sae nggih. Alhamdulillah nggih sae. Nah, niki kan dua agama. Berdasarkan permintaan dari salah satu di kolom komentar ya, ini saya akan ke Dukuh Purbo, tepatnya di Kecamatan Talun ya teman-teman. Ada satu keunikan yaitu kerukunan antar umat beragama teman-teman. Di sini ada dua mungkin tiga agama yang bisa hidup rukun dan harmonis. Mlebete Dukuh Purbo. Dukuh Purbo. Apa sih kan untuk ini kira dosan apa? Boten. Kira ini yang kan dan sangat dosan. Niki berarti perkampungannya napa nggih, Bu? Nggih. Griyane kathah, Bu. Kata. Niki kan dua agama. Teng mriki. Nggih, tiga agama. GBI, GKJ terus nganu masjid. Berarti wonten tiga pemeluk agama nggih. Nah, tapi kerukunannya pripun, Mbak? Tukare nggih, akrab. Akrab nggih. Nggih. Ya alhamdulillah nggih, akrab. Mrikone tapi tebih mboten. Nggih, mboten. Mboten. Niki kan perkanu napa? Permulaan. Oh, nggih niki pintu masuke nggih, Bu. Nggih. Kita kan gereja. Teng mriki wonten. Nembe mriki napa? Nembe mriki kula, Bu. Tapi memang rukun nggih, Bu. Nggih. Alhamdulillah rukun. Nggih, nggih, nggih. Nggih, nggih matur nyuwun, Bu. Nggih, nggih. Tak lanjut, Bu. Ya, di sini terkenal dengan kerukunannya ya, teman-teman. Suasana sejuk teman-teman ya. Pak. Niki Pak jalan-jalan nggih, Pak. Monggo, monggo. Nggih. Amet sewu nggih, Pak. Pak. Pak, amin ya Pak.
Nggih. Mak teng mriki terkenal toleransine niku memang wonten agama berbeda nggih, Mak? Nggih. Gerejane sebelah pundi, Mak? Gereja Dewi Nika Sari Kelurus. Tasik lurus mriku. Niki masjid nggih, Mak? Niki masjid. Oh, nggih. Lah niki wonten gereja. Gereja GBI. Nama ini gereja GBI nggih, Mak. Nggih, matur nyuwun, Mak, tak lanjut nggih, Mak. Amin nggih, Pak. Wah, panen jagung niki, Pak, Di. Nggih. Kok koyo kene, Pak? Kok disotek-sotek ngono apa sih, Pak, iki? Nggih, niki jalan-jalan kula. Oh, jalan-jalan. Nggih. Saiki pundi, Mas? Saking Tirto, Bu. Oh, Tirto. Nggih. Lah kok kasih ke temen? Nggih, niki lurus suasana pagi sing seger. Oh. Saking Tirto. Padhe nek teng mriki wonten agama kalih napa, Bu? Nggih. Nggih. Iku soalnya terkenal toleransine sih. Nggih. Nggih. Gereja teng mriku. Gerejane kalih, Mas? Tunggang. Gerejane kalih. Ajeng. Ajeng Natalan. Ajeng njang delu napa nggih? Njang delu, njang delu. Setan. Iki sik tanggal kali iso. Iki mriki. Namane GBI. GBI. Mriku gelak gereja. Sebelah masjid itu kok masjid. Sebelah masjid itu GBI. Tapi mboten wonten konflik-konflik. Yo mboten. Persatuanane tah sae biasa. Nggih, sae ya. Akur nggih. Nggih, luar biasa, Mas. Nggih, wong sak dukuh niku nggih pripun, Mas? Nggih, nggih, sarengan. Mboten wonten. Nah, wonten kegiatan-kegiatan keagamaan juga mboten niku. Yo nek kegiatan agama yo piye, Mbak? Kulo ge piyambak. Oh nggih, nggih. Kan dinten Ahad. Nggih, kulo kan Jumat kali Kamis, terus kan iku dinten Ahad tanggalan. Oh nggih, nggih, nggih. Nek Ahad mariahan nggih kagak nggih biasa, nggih piyambak-piyambak. Tak lanjut melampah nggih. Matur suwun. Kang. Yo, Pak. Mak. Amit nggih, Mak. Tak pelampah-pelampah, Mak. Nggih, mangga napa? Macan napa napa? Kan kan sana to. Nggih. Nggih, nggih. Amit nggih, Pak.
Nah, teng mriki kebanyakane profesine napa, Pak? Napa petani nggih. Petani nggih. Tanduri nganu sane iki, ana tanduri sengon lah karep cengkeh. Nggih. Niki lho. Sulit niku toyone. Toyone sulit nggih. Nggih, sulite sale sak ngenggil ya tebih. Lakel lah ngono. Tiga tanduri kacang. Nggih, nggih. Niku teng mriki suruke wis tan apa jenenge, Pak? Ngapunten nggih kula mboten nganu. Oh, bidadari. Sing niku curug bidadari. Nggih, ing mriku. Mlebete mriku. Arah nggih. Arah ing mriku. Niki Pak nggih, gerejanipun nggih. Gereja niki. Nggih wonten acara niki. Wonten acara ben kabare. Nggih, nggih matur suwun, Pak. Nggih niki. Niki wonten acara teng gereja. Nggih. Nginjang. Nginjang nggih. Nek teng mriki kerukunane nggih sae. Sae nggih. Alhamdulillah nggih sae. Nggih sae sae. Nggih sae sanget. Nek wonten kegiatan-kegiatan keagamaan apa kegiatan desa nggih. Nggih. Derek sami. Derek sami mawon nggih. Bersama-sama. Bersama-sama. Nggih nggih. Jenengan pundi? Saking sakit niku. Oh, kandang. Nggih. Okay. Niki Mak jalan-jalan, Mak. Jalan-jalan. Nggih. Mau jalan-jalan. Nggih. Nek teng pergi tas e mlebet. Purbo, Dukuh Purbo nggih. Nggih, matur nuwun. Jenengan pundi? Kula Terto, Mak. Oh, Terto. Nggih. Thank you.
rajin nggih ibuke. Nggih lha iki sak kathah kok. Nggih nggih. Jalanan saya di Dukuh Purbo gitu. Di Dukuh Purbo, dan bagi yang request di Dukuh Purbo sudah saya penuhi. Semoga dapat mengobati rasa rindunya, rasa kangennya di kampung halaman ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.